aku ya Allah ya Rabbi. Yo, kayak sakmono gede nih. Tuh lihat noh. Astagfirullah. Ya Allah ya Allah. Astagfirullahaladzim. Arep ngaret malah cetukan ula loro. Ora sida ngaret iki. Wedi aku. Ya Allah. Mana? Astagfirullahaladzim. Aduh. Ya Allah cah. Piu ki dhuwure. Ora lah. Mluwayu nah. Aja ngaret sik Kak. Ya, balik sik yo. Yo rene Kak. Ya Allah ya Rabbi. Lah aku mau penasaran opo kuwi ngono. Ya Allah.